Ring! Was? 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 Wah, mantep tenan. Hus, ah, hus, awak, hus, awas, hus, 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 sabato kowe. Mangsane. Tobat. Ora sembodo kowe alok karo biyungku. Elok tenan. Elok tenan, Gus. Cekelen pikutan bisa iki aja ngantek ucul. Sik, sampean iku sinten arep melu-melu apa? Sampean sinten? Yo, ditepungake wae. Ayo. Aku sakloro niki punggawa Loro Projo saka ing kraton Surakarta. Cekel kuwi. Sik, jangan diucul. Jangan punggawa to, malah. Wah, aku tumenggung Wiro Bodro. Lho niki ya mbok rap mbok colke. Pun kula toto niku pun mboten saged obah. Ora iso obah. Kula ora iso obah. Ning bandanen dhisik. Mboten saged obah. Dibondo ben ora wal. Pun kula toto. Niki gedhe kula mandeg. Oh la yo. Aduh. Ya aku ditepungake wae aku tumenggung Tirta Wiguna nggih lan iki Adi Wiro Brojo. Ngapunten kula sampun nilar Subasita. Ora dadi apa, ora dadi apa, ora dadi apa. Wah, piye sapa kowe? Kula tiang dusun mriki ngampel. Jenengmu? Kula Legowo. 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 Nggih. Piye di, nonton terajangi pecah nom-noman iki piye. Legowo, rumangsa bungah atiku, bareng nonton terajang mulah kridaning kanuragan. Cikat cakut terengginas trampil kaya sikatannya berwalang, malah kowe bisa ningkes surabledek iki. Alah mboten, kula mboten cukat terengginas trampil, niku namung gusah, ampun nguyo-nguyo. Biyong kula nagih utang niku le. Oh, Surabedek. Bener ngono. Sawise kowe kelakon nyolong kas Bondo Projo ing Surakarta, kowe banjur motangake duit ning tratah ngampel kene ngono apa piye? Mboten, mboten motangke. Kula melu juragan Surabeden. Aku ki kepiye ki lakono. Ben rasakno. Wis rasakno saiki. Legowo. Nggih, kula gede lelabuhanmu tumrap Projo ing Surakarta. Dene wis iso ningkes wong dadi golekane wong sak Projo iki ya sing Surabledek. Ngapunten, astunipun Surabledek niku sinten? Ngerti ya. Surabledek ngono sawijining Brama Corah Kambuan sing dadi buron laroning para Projo ing Surakarta. Nah, dhewek iki lagi singitan ning ngampel. Sadurunge sing jenenge Surabledek iki bubar wae mbobol duit kas Bondo Projo ing Surakarta. Malah ora mung kuwi. Dheweke sing darah raya para dagang-dagang ing pasar sak Solo. Mula tiwas kebenaran. Legowo. Nggih, reh ning gedhe labuhanmu saiki ayo bareng-bareng kowe tak sowani ning ngarsane ingkang sinuwun tak jalukake ganjaran. Waduh, kula mboten ngajab niku ning yen menawi kula badhe dipun kanthi teng kraton kula tak pamit kalih keluarga kula riyin. Usik. Legowo. Nggih, ora perlu kowe pamit. Silak Surabledek kuwi krodo terus minggat meneh piye? Eh, iki malah Surabledek kula. Bandanan Surabledek iki. Apa kowe arep minggat? Kowe mboten sah. Malah yen arep lunga ucul saka kene beneran kok tak pateni. Gete kula pun dadi saran iki. Legowo. Nggih. Ayo bareng-bareng tak kanthi marang ing Surakarta. Mengko dawuhe Kanjeng Sinuwun kepriye apa kowe diparingi pangkat utawa werdana apa? Sakwise cetha kowe lagi kena bali marang ing keluargamu.
Kau menawi ngaten nggih. Ayo. Kula tansah ngestakaken. Bareng-bareng tak kanthi marang ing Surakarta. Nggih, bandanen. Yen kok talen ana gulune, sepo ora minggat. Nggih, lunga meneh bebayani banget iki. Wah, aduh waras. Wah, lho lho lho. Kleru dalane rono lho. Rono. Jarene rono. Ning kraton. Apa nang ayu opo piye? Waduh. Astuti. Wengi iki dadi wengi kang endah tumrap aku lan kowe. Lanje, lan dalem yo ngrasakon wangsa-wangsa ngaten kok. Yo. Nanging to, sak durunge padang, tak jaluk kowe enggal bali yo dhisik. Lho. Kados pundi to? Lajeng keturutan karepe. Lho kok kula lajeng dipun tundung. Astuti. Anggunku nimbali kowe iki lak sesi deman to. Apa meneh Rama Wedana Rangga Puspaka yah mene iki meh wungu. Terus tindak-tindak ana emperan kawedanan. Kanggo njaga kesarasan awake. Sakwise grastro kuwi. Lha nggih. Ananging Den Mas, wonten atur kula sekedhik dateng panjenengan dalem. Bab apa kuwi? Den Mas, wiji ingkang panjenengan dalem tandur dateng guwa garba kula sampun wiwit tukul, Den Mas. Karepmu apa? Kula sampun telat wulanan, 3 wulan lho, Den Mas. Walah. Kowe ngandeg. Terus karepmu apa? Lah mestinipun nandalem nggih kedang resiki badan kula. Sarana nembung dateng tiang sepuh kula. Lho. Lah kok ngono? Sesambunganku karo kowe iki ora ana karep urip bebayan. Kabeh iki lak tak nggo seneng-seneng. Nuruti mubaling birahi antarane aku lan kowe Astuti. Kang padha-padha senenge. Nggih. Ananging lajeng putra dalem dateng kandutan kula punika. Lajeng kados pundi? Turta Den Mas. Kula menika gesang ing kampung utawi ing dusun. Saibu kados pundi? Lho ing tangga menawi tepale kula ngandhut putranipun Raden Mas Tunjung Biru tanpa iketaning nikah Den Mas. Kuwi dudu perkaraku. Bola-bali aku lak wis kandha karo kowe. Aku iki mung nuruti hardaning kasenengan, ora arep romo, ngerti ora? Alah Den Mas. Mbok nggih sampun ngaten to. Menawinan dalem boten welas kalian kula. Kula aturinan dalem welas kalian putra dalem ing kandutan punika. Kula aturi rumeksa ajining wanita Den Mas. Kula aturi emot nandalem punika ugi dipun lahiraken. Cukup pasti.
Lah kok kowe iki banjur ruweteh kok guru mulang murid? Kowe ngerti ora? Sing tak keparengake mlebu patengan kuwi iki ora mung kowe. Nanging akeh para prawan rondo malah wanita susuman kang kandili lolo gawong ladeni aku. Nanging sadurunge kuwi wis ana perjanjian ora bakal ana karep urip susuman. Lah yen kowe jaluk tak rabi nganggo alesan kowe ngandhek padha wae kowe iki nlika ngaku asuti, ngerti ora? Bisa wae kowe kuwi mau ngaku aku. Bisa uga metengmu ora aku. Bagus mu jebol ora tumus temeka batinmu. Ya sampean ora gelem resi awak, ora apa-apa Den Mas. Kula piyambak ingkang badhe ngopeni putra dalem. Hananging guru godohanmu ingkang letak. Ing tembe bakal entuk wales. Astuti. Astuti. Tunjung biru. Tunjung biru. Nggih. Kula Rama. Aja kok terus-teruske pakartimu. Gonmu lambang sari karo wong sak kiwa tengening kawedanan kene. Kalebu kuwi Astuti kuwi. Astuti kuwi mesake kuwi ya duwe wong tuwa, duwe bapak, duwe ibu, duwe sedulur. Yen nganti dheweke meteng njur ora ana sing tanggung jawab. Kuwi tegese kowe kuwi wong kaya ngapa? Kowe ora tanggung jawab kuwi ning jero wetenge kuwi ya anakmu lho, Ger. Lah terus kersane Rama pripun? Lho lho. Lah ya terus di pek bojo. Aku kuwi sing ning kandhutan kuwi anakmu. Nanging Rama. Piyambakipun tiang pedaraan. Sene darah biru lho. Ana wis gebacut meteng ngono kuwi ya ora usah digawe ribet. Ndang resi ana, ndang tanggung jawab apa? Bocah kuwi gen nenek bapake. Mboten. Kula mboten purun Rabi Astuti Rama. Kula niki mboten tresno kalian Astuti Rama. Kowe aja berkunung lho Le. Engko yen dadi rame ora urung sing kecipratan lebu letuh kuwi ya bapakmu karo ibumu. Darane aku kuwi wedana Rangga Puspaka ora bisa nggula wentah anak ngetengi wong ora tanggung jawab. Nggih kersanipun. Lah wong Rama niku lho mboten saged nggih tulodo. Rama niku mboten tanggung jawab kalian bojone lawas kok. Oh. Aja deksura karo wong tuwa lho Le. Aja deksura karo wong tuwa. Apa kok ora tanggung jawab? Ayo, kok kowe iso ngarani aku jarekon ora tanggung jawab? Lah sakniki kula takon kalih Rama. Rama niku duwe bojo lawas napa mboten? Rama niku pun siyo kalian bojone lawas. Sopo, kowe aja ngarang cerita. Aku ora tau duwe bojo. Jenengan mboten gelem ngakeni bojone lawas. Bojone lawas sampean niku lho. Jenengan tudung. Pripun jenengan niku? Nek kowe ngerti, aku ki ndek bojo sapa? Ora tau ndek bojo ora ndek anak. Jenengan niku duwe bojo lawas. Nanging jenengan mboten gelem ngakeni. Kula mboten ajeng nyebut jenenge. Kok ora nyebut jenenge? Aja kaya ngono to, nggih, karo ramane kok kaya ngono lho. Mangke rumiyin, menyan niku ndek bojo apa ora? Tenane ndek bojo apa ora? Aku iki aja manut. Aja duka-duka karo anakku. Tapi nyan kok nek duka-duka njur ludira inggil kumat, ya to? Suwe-suwe setruk ngerti apa mboten? Lah iki wis lek aja setruk ngono. Lipat murah ngerti apa piye? Ha iki lho. Iki sawangan. Sawangan tumindak anakmu kuwi. Tansah karon sih karo bocah-bocah saki wotengening kawedanan kalebu Astuti. Nah iki mau sing jeneng Astuti iki njaluk tanggung jawab sebab wis meteng. Ning ora gelem anakmu, njur wong lanang kaya ngopo kuwi? Walah nggih, tunjung biru aja kaya ngono nggih.
kowe kuwi isih trahe ngaluhur, ya to? Aja gawe sing dilamar wae sing jenenge Astuti kuwi. Dilamar wae. Iku kepriye? Aja anggere mbelani Rama mawon. Lho. Kininten Rama niku tiyang sae. Lho, karmo piye to? Rama niku jarkoni, Bu. Iso ujar ora iso nglakoni. Lah kula niki lho, bikin Rabi Astuti supaya kula niki bisa dadi priya sing tanggung jawab. Lah ya bener amamu to. Lah kamangka kula niki lho mboten tresno kaliyan Astuti, Bu. Sampeyan ya kleru wong ora tresno kok njogi kok. Porto ibu niku katon gembati kaliyan bapak. Padu-padune ibu dereng ngertos piye boroke bapak. Piye to? Bapakmu piye? Borokku apa? Borokku apa? Apa? Boroke apa to, Le? Bapakmu kuwi Yayi Suci, lah, tulus, lah, tulus kaya merpati lagi ngaten to Kang Mas. Ah, resik suci kaya tembok kae. Wis dicat resik. Aja sembrono nggih. Aja kaya ngono karo bapak. Aja kaya Allah. Kualat nopo? Rangga Puspoko niku blas mboten malati. Ibu kula dawuhi priksa. Bapak niku siya kalian bojone lawas. Nyai Sukarsih lan anake Legowo lan Lesmoyo. Hus. Wah, aja ngarang cerita. Aku ora tau nduwe bojo sing jenenge Sukarsih. Apa meneh nduwe anak sing jenenge Legowo karo Lesmoyo. Ibu pangen mangertos sababe napa? Sebab bapak kegeden melek mangku panjenengan. Bojo sak anake lawas diken ninggal saking kaledanan. Bener ora, Pak? Dadi Tunjuk biru. Aja cek sura kowe. Aja cek sura kowe. Lho lho, pancen kaya ngono to nggih. Ana tamu. Monggo Ndarangga Tirta Wiguna. Kok kendel kemawon sajak nawung duka. Wonten menapa to, Ndara? Napa wonten ingkang nandhang kalepatan? Yo. Yo. Pancen aku duka. Pancen aku nesu. Lajeng sinten ingkang nandhang kalepatan? Kula mboten gadhahi lepat lho, Ndara. Kowe ora rumangsa duweni luput. Mboten. Aku duka kuwi awet karana kowe anggonmu nyekel panguwasa. Lho, sampun. Ana ing kawedanan keranggan. Kula menika sampun nindakaken wajib bebanten saking praja Surakarta niku 200 yuta. Niku pun kula sok glogok, kula glontorke teng para kawula kajenge gesange makmur. Makmur, makmur apa? Makmur apa? Geniku. Kowe kuwi dura. Kowe ngapusi. Pancen bener. Layang palaporan sing kunjukne ngarsa dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan, pancen jumbuh pancen trep. Nanging dhuwit 400 yuta kuwi mau anggonmu ngecakake luput. Sing kudune kanggo mangun pawiyatan lan dalan nanging jebul. Bebakalan sing kanggo mangun pawiyatan kuwi mau mong dumadi saka kayu-kayu sing ala. Mosok gawe wangunan kok nganggo kayu waru. Kayu nongko, kayu randu. Kowe ngerti dhewe to? Kayu randu iki kanggo apa? Kayu randu kuwi gunane mung kanggo mblok wong edan. Kok mbok nggo bangun dadi kudune kayu jati ngono. Rangga, sing kula nggih ngaspal nggih pun kula aspal. Apale wis mbok cakke ning tipis. Mula ora mokal diliwati pirang dina ngono wis remuk kabeh. Papan sekolah nggih pun kula bangun lho. Wis ditaliti. Cagak-cagake sekolahan kae pawiyatan kae padha doyong kabeh, kurang-kurang bejane nganti papan pawiyatan kae ambruk. Kowe bakal nyilakani murid-murid. Bakal nyilakani. Sampun dipun taliti sinten to, Ndara? Sakniki pun cetha to, Bu. Rangga. Kepriye gegodhoane Rangga Puspoko? Kowe meneng sik. Iki sih ana tamu kok nyela-nyela. Kula Rangga Puspoko. Ngaten piye? Piye?
niki niku sing nyepengasto niku senek nyepengarto niku senes kulo. Sing nyepengarto niku senes kulo. Anange cukup wis cetha. Wis cetha wis kadenangan kapirsan dening Kang Sinuwun lan saiki aku wis gawa Partisara. Partisara sing bakal nglorot kalungguhanmu. Loh, Rangga Puspoko. Kula dipun rawat. Dina iki uga kalungguhanmu minangka wedana ing kranggan dipocot. Kowe kudu lunga saka ing kawedan. Mangsa borong Rangga Puspoko. Unduh wong pakarti dhewe kowe. Darangkung, darangkung, darangkung. Pripun, Bu? Pun cetha to? Kepriye Rangga Puspoko niki? Kang Mas, sampean niku pripun to? Mboten saya kok tok sok melas. Kula mboten bakalan melas. Sampean niku tak suwitani karo anakku lho. Lah kok kula mangkupe iki nganggo duit haram iki lho. Haram-haram untumu mbledos kuwi. Napa mang baleni pisan kan? Haram-haram kuwi duit kuwi kabeh yo nggo nuruti kowe. Aku korupsi kuwi tak nggo nuruti kekarepanmu. Kowe kepengin nyandang rempyang emas sing gedhe-gedhe. Kowe kepengin dahareca ora mawas wanci. Kowe mung kepengine jajan tak turuti. Apa meneh tak nggo nuruti anakmu kuwi lho sing royal wanita kuwi. Kan Mas. Wis. Pak Rangga lan Ibu. Ayo napak dalan kasunyatan. Aja mung nuruti hawa nafsu. Saat niki sampean kudu minggat saka kawedanan, Pak. Loh, lah dapurmu iki apa? Pangkatmu apa kok kowe nundung aku? Lah sampun cetha to dawuh sinuwun. Menawi panjenengan kedadikan minggat saka kawedanan, amarga wis copot. Ento Kang Mas, pun gek mang minggat. Minggat to golek. Minggat to. Bojomu lawas. Pun nika. Minggat. Endang lu, Kang. Lele. Kok mboten nurus karo jenenge Rangga Puspoko. Wis yo nggih. Kusumawati, Kusumawati. Jebul mung semono katresnanmu karo aku. Bareng saiki aku dipocot, ilang kawibawanku, ilang pangkatku. Njur aku mbok getak kaya kidang. Mbok gusah mbok tundung kaya poporiman. Yo, aku terima. Aku arep bali karo bojo lan anakku sing sejati. Sukarse. Pigato, pigato. Ayo, nggih. Monggo. Aku bali, nggih.